Kuningan bilih karena pergian kalenggahan sining kuyung katang-katang saking seni paguyuban kawitan Argolaras ingkang dipun mangkarsani Mas Mariono ugi sining kuyung Dwi Widuwati Dwi Loro Widuwati sari-sarining waranggono kekalih pun kok gawan kotak katik ngagem wabang jam kaya sirup marjan. Ayo diasta Mbak Yu mikir Mas aku sasi ini ke waranggono. Tanggapan wis ora tau leren. Sami. Sami sapa? Sami panjenengan. Piye sami piye? Sami boten tau leren. Oh ngono tak kira nek sami padha nek ra iso gedene tak kira ngono. Sami boten tau tanggap tau leren tanggapan jelalah leren pisan kanggo. Oh iya. Ya ya waranggono tenan aku bareng nyawang ngene. Ate ora to. Ngono kuwi lho telung dina sak orangi tanggapan gone Pak Tro kaolan kuwi wis umbah-umbah. Jeneng terus nyetelika jaring. Are ndi yu tanggapan mrene Pak Tro kaolan. Ya ngene jenengan pirsa. Nek kula kaene tanggap piye? Umbah jarik ae. Heeh. Wesuk teng nyuwangking tas. Parfumnya berabdel namanya wangi. Jare pas gak tanggapan ambune lengo potro lho jeneng iki. Ya Mbak Yu, Bang Lipur. Wah, ning aku ya cek duwe parian tetep jula-juli. Tetep ya wajib kok ngendikane Mas Mariono. Tuku payung rupane biru angon wedhus ning Jatiraga. Aduh men angon dus. Yo, lah terah kene iki kan Jatiraga. Lah terus ning di terah sirku ning Jatiraga. Iki lho yung sing dadi mantumu Mas Yoga bagus kaya Janaka. Ngono iku lak bejane Mbak Wulandari. Gawe kopat karo sisu jam 10 kurang seprapat wancine dahar bakso. Kadung teko ora kaya bakso wong kula mbek isuk esuk ya mbah-mbah jare. Oh iya. Ngono ya pengen ta. Jebul ya anak kucing mangan sabun belum kencing muga mudun belak-belak jadi ngerti nyendok kita ipon toli winak nih jalan buk ya ngunuhin jenengan bayang nih mbak alah bayang nih tetep kulo gak usah suara terbayang-bayang oke niki saat awis dawuh saat teringpan pang libur ingkang kalau sampun katuran foto nanging dereng foto mbok bilih niko kasubun dipun rantos putra penanganten kekalih satawis sak teringpun pambagyo harjo panglipur satawis Mbak Yu mumpung gong pelok selindur tanjak ke pelok 6 tur yo tur yo enek sindene. Oh iya tur yo no sindene. Eneng to gimang sindene jenengan ki lah kulo niku dianggep apa demit ku gak kuwi kuwi lho sing ngarepe tas gedene semono kuwi diadah apa apa lira murah krasa yo kok sik panggah to Mas piye leng landung lah aku ya demi Mbak Ning yang ku sayang nggih tenan anu nglandung ki apa cedake pantat ke ya Mas iya satenande aku setia ngenteni suwong jrone aku no actingnya kudu sing prembik prembik masa ngono kuwi aku kelingan jaman semono ngono kuwi yang brebes milih mbak brebes milih nalika kula digawa kali mbah-mbah sepuh Mbah Warno. Oh iya jadi uban udan terus iya yo yo, ya cari ki jenengan jenengan, si bacotnya jenengan.
Lek sing bayaran akeh kono masalah iki. Sak nyangane kene nyicil sak nggon. Ayo ayo. Coba banter-banter. Yo gak banter-banter. Monggo jenengan jenengan. Kalau Mbah Mbah Sepuh Mbah Warno kalau sing jero. Ngono. Baga, niki jenengan ta kripik gedang kripik telo sithik edang watan rata kok. Baga, jenengan Mbak Ayu. Iya, ora apa-apa mau nyolot bareng iki ora apa-apa malah kang teko nggon, Mbak. Ora apa-apa. Teko tengah. Iya. Aku seneng aku tengah e. Oh, ngono ta. Iya, iya tenan. Halo, Mas, mikir mati Mas Ndir. Rasa kangen. Apik jenengan iki? Jajal-jajal jenengan, jenengan, jenengan. Iki asline saat temane. Piye? Saat temane. Oh ngono. Aku tansah. Ya monggo jenengan iki gen apik kono wong beda lho. Kok terus manjlok nunggu. Kan unjukane iki beda. Kok teko nggon. Heeh, monggo Mbak Yu jenengan. Aku masa dek iki jarikku tak kumbah kok malah bodoh to Mas. Luntur mergane. Aku yo nate Mbak ngono kuwi. Aku nek biasane jadi sawer wong ayu yo goblok wat-watan. Lah nggih. Iya yo. Ngenenan rego laras ijen wis ora tau leren belas. Kemeng lo jam 3 gong yo wis teko. Wadan subuh nek ora tau serambung. Jam 6:30 wis bodoh sarapan. Ora nyoto bergas. Ya ngene wis luwe neh. Yo iram. Moga jenengan kalau cengakan. Wong sing tak tresnani rasa kangen tak empat jroning ya tetep kongkono swara beda unjukan kene iki wis wedang kopi teh lha kula enten sing sepek sial teh kaya kono umbene banyu aki beda lha kono kes ngunjuk poru gua aku ora tau tangetne ora nek apa-apa blas iya gak aku kan sematur mbak ning Pak Tro tenan anu Pak Tro kula mungkin pun sah di waringin nopo-nopo sementing kalau mungkin diadah nih mawon teng kresek sego es bakso komplit diublek ben pilih anakku dhewe akeh ngono tau niki mbak teko mah mau tetek tapi engko dintekke kurang sithik wae muga bisa dadi tombo ini kelingan gede Mbah Lurah Warno ya Mas. Piye Mbah Lurah Warno nyapa? Biyen kagungan kreso iki ya persis ngene iki Mas. Persis piye? Ya nangkep gong. Nggih. Heeh, terus? Wadhek sindal ini ku 30. Mulai ya dhewe-dhewe awakmu awakmu ditanggep diajeng. Heeh. Ora e. Demang ngluwak ki jan kok. Nang. Mosok to sinden nek 30. Sing nom-nom sing tuwek barang ngono lho demang iki. Aku kayak krungu anu ngerti kemliwere nang endi saiki. Temane Mbah Apunten lho Bu niki guyon guyon saestu. Terah kula saestu pun mriku. Iya, aku mbayang niki Mang Mbak Sinten. Aku kurang liwat tok nang sajak metu kono. Lewat tembang kangen. Ya wengi udan krimis rawes-wes banyu kang tumetes dadi seksi kon punangis wong sing tak tresnani teko ninggalake aku swung jroning uripku
yen ora ono sliramu sumilire moga jenengan wayanganmu don
wong ayu lilalitan bisa lali soyo hangre rucet ati lelewan ne wong maneh kumendel ing patening netro Jurulati kebarang kalenggahan nyasakan pasugatan ingkang angka tiga katamtu jadipun buka taidahar anjaring ugi kalenggahan beruntuling para setia mewah istri meriyujun ingkang omeng karso tanolian kebarang arso sung swagoto manem buru matur pambagio harjo.